FC di sebelah selatan panggung Tiban ya. Matur suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, Tiban dimulai. Heeh, muga-muga tansah dipun paringi gampil gangsar lancar awal ngantos paripurnanipun acara. Amin amin ya rabbal alamin. Yes. Inilah Bapak Edi, salah satu jawara Tiban yang sudah lama malang melintang di dunia atau di atas panggung ring babu, yang dari Satrio Pecut Rejo Tangan yang berhadapan atau menyambung tali silaturahmi dulur dari alat-alat SBR, Mbah Purwo Adi. Yo, podo kendute iki, singo barong sitok macan gembong. Monggo ben kena contoh karo adik-adik karo sing sak isore Pak Edi. Monggo Mbah Pur. Et di atas lawan, di bawah kawan, rokok sautil iki wong loro asik. Sudah tiga kali cambukan, ganti mecut yo ganti dadah, ganti dadah yo ganti mecut. Kodoh rosane jekane iki. Atul pedhok tandingi tenan iki. Arit pedhok garane. Laju pedhok regule. Yo. Padha sedayane tenan. Dan sekti tanpa aji. Teguh tanpa meguru. Sedaya tanpa donga. Matur suwun dulur dari Satrio Pecut Rejo Tangan dan juga Mbah Purwo Adi yang dari alam-alam SPR. Iki semoga niki wayang anyar neh iki. Blas urung tau. Lek sepuh digareni sepuh mosok renek iki. Pak Pur, Pak Ibung tolong ditoto Pak Ibung. Pemain Mas karo wasit Mas. Mosok wong sepuh gandeng sepuh. Lek sepuh gandeng sepuh Mas. Heeh wis to, main-main wis to. Beh, beh. Manut karo MC ini karo pelandange ya. Mosok wong kono kok gebuki mentolo men ya. Mbahmu kuwi le. Sing ndak etis iki pembinaane no sing isin iki kaya ora ditata ae. Interupsi dari Pak Pembina kan sudah ada toh. Wes tatanane wis mening. Monggo dulur dhewe dari Pandawa. Tulungagung. Yo jago lawas mek ngendeli kudung lulang macan iki. Ora tedas pawak alun pandi. Monggo Pak, mek gerek sawab pandungane ra apa-apa. Nggih, sementing nenek senine. Nggih, heeh, wis to. Lek ngenteni kat isuk jam 7 wis teko kene mau. Tenan. Bae jam 7 teko kene pisan, beteke arep tiban mek. Nggih. Iki kudu momen yang sangat kudu diabadikan iki Mas Dawir. Heeh. Yang sudah berusia sekitar 75 tahun, hampir 80, masih punya jiwa seni, masih tegak pengen nguri-uri budaya Jawa yang namanya tiban. Tiban ki apa to Pak Tarjo? Tiban ki sing barang jeblok dadak kuwi jenenge tiban. Lek dhisik kaya udan, saiki ora nggih. Saiki menjadi tradisi. Yo, satu kali cambukan, kurang dua kali cambukan. Monggo keamanan tetap terkondisikan nggih. Pak Jadil dan juga Mas Ibung dan juga yang dari bagian tim medis yaitu Mas Antok dan juga Bapak Sumari dimohon untuk merapat di pintu yang sebelah timur dan juga yang di sebelah barat, tapi di bawah panggung nggih. Pintu sebelah barat, sebelah timur dikondisikan oleh Mas Tony dan juga Mas Arifin. Mungkin sudah hadir belum nih? Pilopati. Di bawah panggung keamanan yaitu Bapak Kamito Muhyiddin dan juga Bapak Ajam yang di depan berkade nggih, dibantu oleh jaguar-jaguar yang dari Udanawu di bawah naungan Bapak Kiai Imam Sutikno atau dengan panggilan Arab Gustik yang dikomandoi oleh Mas Nur Hamzah. Semoga aman dan juga tetap terkendali. Himbauan dari segera panitia, yang diutamakan naik ke atas panggung yang undangan untuk pada hari Minggu yang diutamakan untuk naik di atas panggung, khususnya yang di Kota Blitar, yang dari Kota Blitar yang naik di atas panggung undangan yang hari ini nggih. Lek dek ini wis undangan yo sabar dhisik ngenteni kancane nggih. Gugah semangat. Ki Mas Burhan Pekik yang dari Satrio Pecut Rejo Tangan Perserotan menyambung tali silaturahmi seduluran Bapak Kasian alias Bapak Adam dari pojok. Oh, haha. Pintu sebelah barat ditunggu atau dijaga Mas Suryo Ningrat dan juga Mas Pur Katib. Pemarape Presiden. Sekali lagi atas nama dari segenap panitia dari Blitar Raya, salam hormat, salam permisi kepada sesama atau para seniman dan juga seniwati yang berada di Kota Blitar. Sekaligus juga mohon izin dari saya pribadi dan juga Mas Saprul Gondrong dan juga Bapak Mahmudi selaku sebagai MC. Apabila nanti ada kekurangan atau kesalahan yang disengaja dan juga tidak disengaja, mohon maaf yang sebesar-besarnya ya. Sekali lagi atas nama dari kepengurusan Blitar Raya, apabila nanti menyuguhkan para jawara atau para pendekar atau penampilan dari para jawara dan juga para pendekar kurang memuaskan, kurang berkenan di hati panjenengan sedoyo, khususnya para penonton dan juga seluruh masyarakat Kabupaten Blitar, atas nama dari kepengurusan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tapi dari kepengurusan berusaha semampu mungkin membuat yang terbaik bagi para penonton atau semua yang telah hadir. Matur suwun. Ah, ah, iya, asik, haha. Iki semua kali iki jago lawas neh iki. Bapak Jainal Keriting dari Samir Mulut Tulungagung, persautan dari Blitar Timur. Perhatian untuk Op. ketua paguyuban paguyuban dari Trenggalek. Mas sing rasa. Tanda tangan ketuanya saja. Dua kali jambukan ora popo. Yo, monggo Mas Dukun. Heeh. Es. Ya ora popo. Adu skill yo ngono kuwi. Adu ketangkasan yo ngono kuwi. Untuk ketua-ketua paguyuban yang dari Trenggalek untuk mengisi tanda tangan di baratnya panggung, ketua mawon. Ya, ada pun tamu undangan yang akan hadir pada hari Minggu. Di antaranya yang dari Kota Blitar, yaitu yang dari Kolojengking, Sukontoro, pimpinan pun Mas Sutrisno Garing, yang dari Blitar Barat, pimpinan pun panjenengan pun Bopo Sutikno, yang dari Pojok Guyub Rukun, pimpinan pun Mas Hatta, yang dari Alap-Alap SPR, pimpinan pun Mbah Imam Mukayat, yang dari Wisanggeni, pimpinan pun Bopo Bungkun Tomo, dan juga yang dari Elang Perak, pimpinan pun Bopo Najam, Dan juga yang dari Samandiman dimanapun Bapak Haji Sukarman, yang dari Putra Beglen Putra dimanapun Mbah Hanam, yang dari Sawontar Manunggal pimpinan Mas Fatkur Rahman atau Bapak Kabituo Siswoko. Itu undangan untuk sore hari ini ya, yang dari Kota Blitar. Adapun yang dari Gajah Putih Trenggalek, diantaranya dari Kebat dan juga yang pimpinan Bapak Ki Ketut, yang dari Rantas pimpinan Bapak Tohari, yang dari Pasopati pimpinan Mas Gondo Wardoyo, yang dari Suruh Merapat pimpinan Bapak Su Narto, yang dari Danur Wedo pimpinan Mas Arif, yang dari Soto Lanang pimpinan Mas Eri, dan juga yang dari Petuk Sakti Mas Jiran Kutir, yang dari Campuk Alu pimpinan Mas Budi, yang dari Laskar Putu Mbak Kawak pimpinan Mas Iwan atau Mbak Rebo ya. Alhamdulillah Mas Eri sudah hadir dan juga Mas Agus alhamdulillah sudah hadir. Dimohon untuk merapat di pintu yang sebelah barat ya. Dan juga yang dari Kebat yaitu Bapak Ki Ketut dan juga Mas Denang. Matur suwun Bapak Sidi yang dari Macan Putih Demuk Tulungagung untuk membantu di pintu yang sebelah barat. Ki Jago Lawas, hehe, Bapak Sujarno dari Tulungagung, dari Trenggalek Gajah Putih, dari Kebat Persautan Seturan yaitu Bapak Mentek yang dari Wisanggeni. Jago lawas sing hati-hati Pak Jadil, Pak Ipung, keamanan tetap terkondisikan nggih. Oh, pintu yang sebelah timur ditoto Pak Ajam, Pak Kamito Mujidin nggih. Sing dilebokne sing wayah munggah-munggah tok ae. Aja dilebokne ning jero kabeh. Nggih, biar tetap kondusif, aman, aman, nyaman dan juga tenang nggih. Sama lebokne sing wayah main tok, lek wis entek digantine. Ngoten nggih. Dibantu oleh Jaguar atau bodyguard yang dari Udanawu di bawah naungan Gustik. Nggih. Pemain dimohon atau diharap manut kalih sing ngatur nggih. Pemain manut karo sing ngatur Mas nggih. Nggih. Ketoke lek sing ndek isih main ya gentenan sing urung ngoten lho nggih. Ben ketok etis ngono lho Mas. Lah nggih to. Lah ya ngono to lek noto. Heeh. Mosok sak grup ora wong akeh, gentenan ora iso to, ora mek panggah ae sing main. Wong kabeh ya wani lho. Sing ora wani MC tok anu Mas Dikan iki. Heeh, wis lengser rasane iki. Mek gerek karepe tok isin karo wong-wong arep main. Iki Bapak Jarno Hari Kebat Trenggalek Persautan kemarin belum hadir Bapak Pur atau Bapak Mentek yang dari Wisanggeni. Monggo Jarno iki. Heeh. Ora ditadahi ora apa-apa. Nggih, lek pun salaman sing apik-apikan. Heeh, ya ngono. Tunjukkan pesonamu, aja kok tunjukkan emosimu nggih. Dipirsani dari pihak Kabupaten Blitar karena yo sing nanggap kabupaten cuman liwat ACC panjenenganipun Bapak Guntur Wahono selaku sebagai pembina paguyuban seni tiban yang berada di Kota Blitar, Tulungagung dan juga Trenggalek nggih. Diaturi Mbak Sain, Bapak Solikin diaturi ojo ngewal, ojo macet derjela nggih, nitir nggih boten pareng. Manuto karo tatanane, manuto karo peraturane, manuto karo sing ngomongne. Nek ning ature Mbah Yai ungdur mangkola wala tangdur mankola. Aja kok delok wonge ning rungokno suarane sing metu sangka lambene kuwi. Ngandel ya ngono kuwi, ra ngandel ya ngono kuwi. Matur suwun sugeng rawuh kepada panjenenganipun Bapak Mulyono, salah satu ketua paguyuban seniman yang dari Tulungagung bersatu. Persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Puji Bidut untuk ketua yang dari Macan Gedung Kuning dan juga Bapak Jainal Kriting daftar hadir dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung. Sekali lagi kepada Bapak Puji Pidut yang dari Macan Gedung Kuring dan juga Bapak Jainal Kriting dimohon untuk naik di atas panggung untuk menggantikan wasit yaitu Bapak Solikin dan juga Mbah Sayin, dan juga yang terhormat kepada keamanan yang dari Blitar Raya yaitu Mas Arifin Bukik dimohon untuk naik di atas panggung untuk menjaga pintu yang sebelah timur di atas panggung. Nggih, matur suwun. Oh. Oh, oh. Monggo Bapak Puji Pidut dan juga Bapak Jainal Kriting. Inilah salah satu jawara pendekar yang dari Gajah Putih, Mbah Dul Manan, salah satu bini sepuh dari Gajah Putih Trenggalek, persotan bini sepuh dari Kota Blitar. Oh, oh, dengo sing leno, dengo sing kecemondono, dengo sing dadi awu, dengo sing dadi bandang. Yo, iki lho jago tenan yo ngene iki. Was, biasa sok meneki yo sok dikeneki, sok kalah yo sok menangi. Heeh, musuhmu wong tenan iki, Bro. Ya. Persiapan rolling wasit Bapak Puji dan juga Bapak Jainal menggantikan Bapak Solikin dan juga Mbah Sayin. Ayo toh, lek dipanggil ndang munggah. Ojo lewa-lewo. Seragame Mbah Sayin. Delok karo pengurus ora nggae seragam lho. Himbauan dari segenap panitia dan juga dari kepengurusan maupun dari himbauan dari Bapak Pembina, wasit atau pelandang yang naik di atas panggung dimohon untuk memakai seragam atau rompi yang sudah disiapkan nggih. Diharapkan dimohon untuk memakai rompi atau seragam wasit. Nek ra duwe piye Pak Don? Nyilih karo kancane wis didumi sitok-sitok. Ki Mbah Setu Hari Trenggalek. Yo. Oh, oh, peresotan karo Mas Yudi Hari Sauntar Manunggal. Oh, oh, oh. Hey. Oh, oh. Oh. Wasit sing awas Pak Puji, Pak Jana Kiting. Mas, monggo Mas Yudi. Urung sidon iki lho. Didelok dhisik enek barange apa ora. Lah iki kudung lulang macan lho, Kak. Aduk-aduke Trenggalek ya iki. Heeh. Jago lawas lho, Kak. Petut apa? Enteng. Asik. Ganti mecut ya ganti dadah, ganti dadah ya ganti mecut. Tolong di pintu yang sebelah timur, yang di bawah berkade, yang di berkade nggih, ditoto Mbah Hajam, Pak Kamituwo, diaturi, ditoto amrih pase amrih apike piye. Lek perlu didung SBR di Putra Beglen di Sawentar di dilebokne telu-telu petut sama mandi nggih, kala jengking di ditoto. Lek petung ning jaba berkade ae aja ning jero, lek petung ning jaba ae aja ning jero, lek kadung ning jero angel. Tolong dari Jaguar membantu, tolong dari Jaguar membantu nggih. Kang Musbro saiki. Lek sing ditata ya manut to, aja ngengkel. Lek ora oleh mlebu ya aja mlebu. Teka nyulayani janji. Sing nata aja kereng, sing ditata aja ngengkel. Mung tansah tak enteni. Pak Mujidin diwangi. Perhatian untuk ketua paguyuban dari Kabupaten Trenggalek, kami harap mengisi daftar hadir. Lek metu ben teko dhuwur ae. Untuk ketua paguyuban dari Kabupaten Trenggalek. Monggo Mas Yudi. Wah, akike tambahan teh iki ya. Et. Heeh. Yo. Ye, Pak Setu salah wae. Ditambani coba mantrane. Was urung sidone. Heeh, ceblokno pocotmu. Mana dadamu? Ya iki lho dadaku. Nyo dodo, nyo bau. Salaman sih Mas Yudi. Heeh, anda pas sore pengadiki karo wong sepuh. Ha ya ngono, jago tenan ya ngene iki. Matur suwun.